jeneng wayang kuwi isih ngrembaka ana negarane dhewe. Nggih. Dasare 7 November wis dicanangkan sebagai hari wayang nasional. Nggih. Mula kowe sadurunge mimpin para munyuk-munyuk ya lek-lekan karo aku sik. Ya kok iso gak sejelasne kok iso. Lah kula menungso le anu Kang. Lah iya Petruk ki lak ya menungso to. Gareng ya menungso, Bagong ya menungso. Kowe mbawahi para munyuk-munyuk. Ngono. Ngerti? Kula mbawahi para munyuk-munyuk. Lah kula berarti napa? Ya beruk. Benas menungso kok dadak tekon. Bengi iki lek-lekan karo tirakatan. Nggih. Niki dasare nyukuri nikmating Gusti sing wis ditampa dening umate, kabeh wajib disyukuri. Nggih, kabeh niku wajib disyukuri pancene niku. Napa-napa kedah disyukuri kok dikukuri. Syukuri. Oh, kabeh niku kedah disyukuri. Nggih. Tirakatan kuwi sing betah melek. Betah melek. Nek kepengin dadi pesinden kondang ya nek iso turu sakwise jam 12 bengi nek pas ora tanggapan. Nggih, nggih, mengke terus jam 5 turu. Lha ya aja terus jam 5 tegese iki nek bar jam 12 jam 1 kok jam 2 bar tahajud lagi mapan sare. Nggih, tetep tahajud kula niki. Ora yo muslim to. Nggih muslim to. Ya, mula ditekonke ibadahe bebarengan nyadang karo peparingi Gusti sing nyipta jagat. Nggih. Yo, tetembangan sik. Tetembangan ngenteni Tata-tata Prabu Rama Sawadyabala. Nggih, tetembangan menapa? Iki enek sing ngersake nawala iki dadi ati nandur ngunduh salak podang kuning selaing janji nuwun saking Mbah Wito Malu. Nggih. Sik iki mbaka siji diaturke Mbak Fahmi gen ngancani kowe kan Ibu Supahmi. Monggo. Nyuwun sinom cingkok grandel. Dening Mbak Supahmi Atin. Ibu Supahmi Atin. Kuwi seniormu. Senior kula menika. Kula wajib sinau karo Mbak Fahmi. Nggih. Ya. Nggih wajib sinau. Biyen Mbak Fahmi kuwi jaman derek bapak sepisanan. Nggih, nggih. Gula ngono kuwi carane dandan. Napa nggih? Iya, saya suwe saya mapan kowe ya ngono. Nggih. Saiki tak delok kowe saya mapan. Nggih, sama pantra ya. Biyen jaman pertamae gawe alis sak jempol-jempol gedene. Saiki wis wis ketok pantes. Karepku iki lek saya gede mesti saya ayu ngono. Ya ora yo dipaske ora raine to. Alis sak jempol iki terus raimu wis sepira. Karepku nek saya gede saya leh manise ngono lho Kang karepku. Nganggo idep ya ngono kuwi rasa diwalek. Nganggo idep diwalek sewengi merem wae. Lem idep kuwi anak dhewe kok kaya lem teko. Karepku ki ben bakos sesuk nek dandan gak usah nyepot ngono lho. Ya dipermanen wae. Dipermanen. Ditanem ngono kae to. Ditanem. Iya. Kaya pari ditanem. Lho ora mangsuli to. Mboten. Wani saya ora. Mboten mesti daging kok ditanemi hidup terus piye to? Lah ya mungkin anu rasa ngenteni tukule kok. Ngaten ben. Mbak Fahmi ge nembang dirungokke. Yo, sinom cek kok grandel. Monggo. Monggo Bu Supahmi. Memanismu. Ngoten iki ayo. Memanismu. Hangut jiwa. Jos tenan. Salah. Upama sing tak elem ki seliramu. Yo pas cocok menika. Cocok. Ngopo cocok kuwi? Ngujiwat. Alah. Ngene mbok ya wis apa enenge ae. Jadi tutuke sik tak. Menano coba nyandra kowe tenan apa ora ngono lho. Ya terayu tenan. Agawe. Monggo Bu Fahmi. Agawe. Menano. Rucite. Rampung bawa tiba langgame we
podang kuning. Nggih, podang kuning. Eka? Nggih. Ngendang, Dun, nyedaki Mas Wahyo. Iya. Kula kan ngendang. Heeh. Masalah. Kok masalah piye? Lha tanganku nek cepot terus, Mbak. Lho. Oh ya nemen-men ya ora cepet to. Arep tak pamerke karo para pamirsa nek kowe iki iso ngendang ngono lho. Wis dipamerke aku iki kulino ember nama tutuki kabeh ben latihan. Ayu tur pinter. Mbak tau kan. Mboten maksudnya kula niku latihan ember karo umpung loti barang tak tutuki nama. Ya ana nyedaki Papi Wahyo sih. Kula ngendang niki. Nah, Dun. Oh, nggih. Oh, driji kok jahe. Ra sida ngendang driji kok jahe kok. Ya sida. Mucuk Tanjung drijine. Wah, wis genah driji kuwi mbrelak sempal kok. Blarak sempal mripat kuwi. Mripate ngudup turi. Masa Mripat iki biji timun, nanti mau titik ngono. Ayo mapan kendangan ngono. Biar dhewe dipangku Mas Wahyo omong dhewe. Mbah ki Mbak. Pak Wahyo mungkin nek keselen terus lempah terus pripun terusan ngomongan kula. Iya Mbak Fahmi. Ana ayo. Rara. Nenoy. Apa kang si natya Nonano. Upamamun duta Ayo dibumi ka. Dibumi ka. Kendangnya coba sih. Dung. Ayo. Kurang banter. Ya. Gelang tak kuntak. Ya. Ya. Sip. Sing seru wae ra apa-apa. Nggih, kula seru. Ya, coba. Baleni nggih, baleni. Baleni, ayo. Baleni Jiralu. Bocah iki. Wes, ora nganggo dadak-dadak to. Lancang. Semangat. Semangat. Iya, Pak Fahmi, tutuke. Taratantu Mena, wes lagi bawa tangtung. Oh, driji jempol kabeh. Yo. dak tu roti Wes Pak Pur saking gematine aku kaya mik dalang. Nggih seten barang nyapa to Pak nggih. Yo. Ibarat wong numpak Ayo. prau Sip. Lanjut. Lumampah tanpa Bome sepiro Kak coba duduk Kak. Wah kuwi bom ciblon lho plok. Cari angel men. Bom ciblon ayo. Bom ciblon kok kuping iki lho. Nah, dituthuk sik, cilike sithik. Oh, wis kok malah dangdutan iki. Kuwi dituthuk. Nah, kempiane. Ayo. Ayo, kurang cilik, tungune dituthuk tung ngono ae coba. Nah, wah. Yes. Sing ambil kuli ya. Oh, sing kenceng enten ki ambak kok. Oh, enak dhewe. Kula kan ngencengi. Sorry no. Padahal asinden apa aku. Mboten. Wes kalau Pak Wahyo pokoke. Nggih Pak nggih. Nyun pangapunten lho Pak Wahyo. Tak diteni omonganmu saiki. Mboten. Yo, tutuke Mbak Fahmi. Heng madyaning jolo nidi Nano
enjing Ayo. hangge njong ning paku lingan Yo, langgame. Kodak kuning. Sing ngendang Mbak apa Walang Sangit. Ya. Sing ngembang Mbak Fahmi. Yo, lanjut. Iso awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang-mobang miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya sing nyawang layang-layang tak sawang mencok ing ngepan kancatan tak indik saka kadepan sarami ngoceh dheweke ngalih pencokan lukae tak suwon mbok aja ngicik kodak kuning agawe pikirku kumpling seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon nyanding selirane ora bakal hatiku ketimbang liyan yen si podang andutut hati kebranan ora mandul hatiku Lagunya ya, ayo. sayang datang tak seranani sun pikatulot ing kendhong iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang-mobang miter anggonku ngeleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti kekiwang liyan leyang-leyang tak sawang mencok ing ngepan kegancatan tak indik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan lukae tak suwon mbok aja ngicik kodak kuning agawe pikirku kumpling seret ireng tak sawang kambang manise ibu bunga yen lakon nyanding slirane ora gampang hatiku kekiwang liyan yen si podang andutut hati kebranan ora mandul hatiku sansaya terus tak seranani sun pikatulot ing kendhong Sik, ngono kendang aku ora iso nyawang. Kendange dulange kene. Mbak Fahmi lenggah. Yo ngapunten we Pak Bayu. Oh sik, aku iso delok, aku noleh ya saru. Mpun. Mpun apane? Ayo, kendange dulange Mas Bor ayo. Weh, Walang Sangit, ayo sik. Aku ora iso delok kok. Wah. tangane mun keju ngendang terus. Yo, Lho, wae sambat iki. mboten. Nyambut gawe kok sambat. Yo, yo. Oh, ayo. Ning kok panyuwun Mbah Wito Malo. Nggih. Mbah Wito Malo.
Ngono apa? Iki mah lho, kodang kuning mesti ngersake Mbah Wito. Oh, Mbah Mito Malu. Nggih. Oh. Saiki nyuwun Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Sing nembang Pak Sarmadi tak duetke karo. Nama nggih? Sapa sih Rara Jonggrang ya? Sik. Karo Mbak Suci karo Mbak Suci ngene. Wah, kare Mbak Susi wis jan padha gawedi nek. Apa? Anu subur. Ya wong jenenge seger piyaine kok. Nggih. Wis ayem penggalihe ora kebondo Lah, rasane. ki ayem tenten kemari palo sinami tansah piaringan berkah saking Gusti Allah. Iya ya, nek ngomonge. Lah mriki, ayo. Monggo Pak Sarmadi. Wis sik urung dimetarami kok. Lah iya to ngono kuwi. Kok kaya rambu daya ae. Kok bali nek wis metaram, ha ngono gawene. Ayo. Lungguh, mau do lungguh ta. Ayo. Metaram. Pak Sarmadi kali Mbak Suci, bawa ayo. Ayo. Ayo lho. Alhamdulillah. Tetap. Pak Sarmadi ngendani yen aku iki. Priwan? Ya. Ampun. Wong ora siap kok kon ngendang. Wah, iya. Iwoke kok kokean. Itu lho nek tak gendhet-gendhet nduk gentane ngene. Lho malah joget kok bosane. Wah, lah Pak Bayu. Aku wis dadak napa iki wis suwe. Wah, ana sing ngendang Pak Wahyu kaya iso ngendang kene, deret-deret kok kene. Wong dipamerke kepinterane kok. Nggih. Wis ayu, pinter, ya ra? Lah iya to. Cendhek, ireng, ya ra? Apa ora bangga ngono kuwi? Ngono ki mok ngelemi sisan karo wane ngono lho. Bar ngelem kok ya terus akhirnya ya ngetrek-ngetrek kok telek ngono. Aku wis ora tak senengi kok ngono kuwi lho. Ora, aku yo ora tak. Nah, nggih. Anu mesem to, madu goreng mesem to. Lambene nek mesem lho gak silet pitik. Apa renek kaya silet ula apa silet merak apa piye ngono jane kok. Ya ora, ngujiwat mesem ngujiwat. Lah iya, kok wis ngujiwat wanita priya sejati, wanita sejati ya wis ngene iki. Didelok gurune ora isin lho. Wong nggih, nyun pangapunten Pak Sarmadi. Kowe gurumu ya ta? Nggih, menika guru kula. Nggih. Nggih, Pak Sarmadi saiki tambah lemu ya, Nduk. Anu nggih tambah lemu. Tambah bagus ora? Kayak tahu. Nggih. Anu remenane tahu. Nah, ngono karo. Daharan tahu, remenane mboten. Ya. Rara Jonggrang sing nembang Pak Sarmadi karo Mbak Suci. Nggih. Ayo. Mangga. Ayo ngendang malah senden kok tak. Lah kula kinten sing ndang Pak Pur ya Pak Pur. Sing ngotong-ngotong rene Pak Pur ya Pak Pur ya. Ya Pak Pur. Ayo coba. Pak Sarmadi dites. Ayo. Sing ngendang dites sik coba. Lantit ora? Angger sing ngetes ora lantit tak cek. Ayo. Ayo dites Pak Sarmadi. Ayo coba. Mangga Pak. Tung den. Ayo. Tung den. Kanggo kendang kok lambe. Ngendang niku dilafal riyen nek mun lapal ae apal nembe dicakne ngeten nggih. Tung den. Ya, ayo. Coba. Ayo. Ya. Wes. Wah. Karo kendange kok padha to warnane kulitmu kok. Pas sing kendang dipelitur, kendange ya dipelitur. Anu, tesih rada coklat kendange. Iya. Ya, ayo Pak Bambang tuku gedang. Ayo. Pak Bambang tuku gedang. Lho, nganggo kendang bocah iki. Ayo. Alah, iki lho lah. Kurang bater. Gedang ditugel-tugel. Gedang kok kluget-kluget iki medeni no. Gedange ditugel-tugel kok gedange kluget-kluget. Baleni. Pak Bambang tuku gedang. Gedang ditugel-tugel.
cukur rambut. Ayo. Rambut. Pak Bambang cukur rambut. Ayo. Tuh. Rambut. Rambut. Lah iya. Lah nggih. Mang manu mrene riyen coba. Pinggir tak. Gesek karo lambeku. Niku rambut. Niku nggih rambut. Rambutmu elek lho. Tak kaplok lho. Oh, tak wamleng malah. Loh. Aduh, gemes. Aku gemes aku. Alah, lawani karo aku. Mboten. Oh. Ano. Mak Pak Bambang cukur. Wes anak digenake. Pak bites lho. Mboten. Oleh mau ngematke ada didawak. Mboten. Oh iblis nang. Mboten. Ayo. Nggih. Ora jonggrang wae. Ora jonggrang. Ayo ora jonggrang. Anu mboten enten penyuwunan rara mendut mboten enten. Ayo. Mboten. Bantah kowe. Mboten. Ya diatore. Buka saka kendang sik. Ya. Kublak untak. Grentak dentang tundet. Didontak to, didontak to. Yo lalang ger. Kendang. Lah mun dibukane mriku kula kinten. Wis ya ben semangat. Napa? Ayo iki. Napa to niku? Ben Ah, semangat. jenengan malah kula berkewuh. Aku iki bingung angger ngene iki. Lah, tesih to niku. Ya semen tesih. Kok lirik iki lho mripate open. Mboten kula mung tangklet nek tesih nggal alhamdulillah ngoten lho. Ayo kendang. Berarti mung niki tok. Ya nggih mung niki tok. Ya kuwi sik sementara engko iki kowe. Wah, ya pasti itu. Ya. Nanti iya. Ayo. Nggih. Ning ana sayembara lho iki. Napa sayembara napa? Kowe kena jikuk dit iki. Nggih. Ning karo ngendang aja nganti kisruh. Oke. Wis asal lagi. Bisa. Oke. Ya. Ayo, karo ngendang lho. Karo ngendang kaya adomen to, rada enak. Ora iso. Ayo. Entuk jikukan nek karo ngendang. Ayo. Oke. Ya, siap lho. Iso ampuh tenan. Ayo, Bapak. Ora jonggrang. Monggo Mbak Suci kalian Pak Sarmadi. Sing ngendang iblis klenteng mungil. Ayo kublak untak. Yuk. Kurang banter gah aku. Ah. Ayo. Apa lah? Kuwi ngopo? Kok nganggo duduk. Kados teng Sragen niku angger. Oh iya. Cokaan gaya ngenangmu ya. Nggih. Duduk. Ya iya. Iya. Ya lawan. Mbak Suci, ya 100 digawa Mbak Suci. Matur nuwun. Sing 100 nggo pasar tadi. Monggo, Mas. Sing gendang, ayo awas kowe. Ora jonggrang pancen kowe ayu Ketilapan aku. Wah, kakek kang protes maran waspadakno prajuritmu kalaparan ya kowe nanti boyongan Jaka Bandung. Sik. Aku ketilapan lek jenguk iki mau piye iki mau? Sik, kok yo iso. Golek dik nek. Kan tak jajale, kan nggo mancing tuyul. Kaya ngopo kuwi? Nggih. Biasane dolanane mung yuyu kok iso. Baik. Iki mau piye iso ilang tenan iki lho. Anu, Dek Alfian. Dek, njikuk sing akeh. Oh tak suwap. Mboten. Oh sik aku mau arep ngetes iki mau kok iso njikuk iki lho. Wis. Anu, dekane rada ado mriko mboten napa-napa. Oh iso tenan kowe? Anu, yo engko nek suwek jareke piye kene memang. Mriki mon. Sik, iki mau piye kok? Ayo. Ya iya. Yo oke. Jaka Bandung. Ayo. Jaka Bandung kowe aja kulo. Ayo, ndang. Ayo. Urung tak gak jelek kok. Kuwi urung no. Jeleke kudune bareng kendang. Tung jelang ngono no. Ayo. Kula sing tung jeleng mriku kula njipuk. Oh, kerja samane sing bedhog kok. Lah piye? Iblis kok sing bedhog iki. Aku deleng. Aja dibedhuki, diam. Ora iso dibeduki. Iya. Ora iso.
Wis ya tak kene aja dibeduki. Ora usah dibeduki, aja dibeduki. Pak Wahyo. Ngomong kon Mas Wahyo, boco kowe lho. Lho, Wis ayo kene sik kene. Terus awet ae. Pak Wahyo. Ayo pas jengleng delang lho, jengleng tinggal rene pas ra beduk. Ora to, beduke ra muni. Ora oleh. Ayo. Pak Wahyo. Ayo bubuk, ayo. Ayo. Jaka Bandung kowe aja kumanku Raiki kanggo kuturo Ayo rane delange. Ayo delang, ayo terus. Mandek kan mbok tinggal. Piye carane ra entuk mandek kok. Nek mandek dite Bali lho. Dute Bali. Nek mandek dite Bali lho, nek kono kisruh Bali lho. Oke. Nano. Lah ngene iki yo angel jarak ya aduh. Wis arepmu piye carane? Oke. Iya. Yo. Golek Pati kang mas kakung kowe wanita keparan ora ngerti yen pancen lanang Lang dino tak do dino tang dino tak do dino tang dino tak do dino tang do dino tak do dino tang Bandung aku terpilih beno Candi Sewu Jawangi kudu dadi ya jonggrang panyuwun turun hey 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 tang do dino tak do dino tang Rara jonggrang ora mokal akehan Drang dino do dino tak do dino tak do dino tang do wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumanku Perang iki kanggo kuturo rampung Bela pati kang wis kadungku kalon Kanggo sedo ana ing wana sing kelon tobat kowe wanita kepanan ora ngerti yen pancen lanange Prabu pengging Damarmaya aku duwe ati sekti Pandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhuk garwa Bandung aku terpilih beno Candi Sewu Jawangi kudu dadi ya jonggrang panyuwun ngundang nuruti Ya, barang 2000 tak baleke. ora sida tak kira 100.000 Dek ora aku no tak do dino tak Nek bae 2000 wis jan ora bagus blas Pegel Wah, ate-ate gede tenan iki. Kocok kendange digeser rene. piye carane ben oleh iki piye carane Ya, bener. Pancen wong cendhek ya akale oke bae bener. iya ngono ki Tuyul kae cilik ya akale oke. oh ya tepadake tuyul wong kula enten rambute ya sanggulan lho kok sepadane tuyul lha iki ora nek rambute trisul iki serate gundul kumis kecil-kecil Wes nyetret. iya Wes ayo. Napa? Saiki nembak genti. pun wah wis tangane iki sul kok njek nembang
Ayo dikancani Mbak Wulan sih. Ayo. Mbok. Alah. Bangeten. Kok bangeten piye ta? Iki 100 iki nek 2000 ora gelem 100 lho nek kurang 2000. Ya ora mesake wis. Lakune wuyuk tenan. Ora iso. Gak iso. Mriki Mbak Wulan, Ayo. Ayo nembang sik saiki. Nggih.